Seluruhnya yang kami hormati bapak-bapak pengurus MWC NU, ibu-ibu muslimat, konco-konco Ansor Fatayat, Nahdiyina wa Nahdiyat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kula panjenengan waget sareng-sareng rawuh makempal. Mugi-mugi rawuh kula njenengan waget dados dilalah, waget dados bukti tresno kula panjenengan sedaya dumateng para ulama. Allahumma amin. Waget dados bukti cinta kula panjenengan sedaya dumateng Nahdlatul Ulama. Kapan nawak dhewe niki tresno saestu-estu dumateng NU, tresno saestu-estu dumateng para kiai niku ateges kula njenengan ugi tresno dumateng Kanjeng Nabi. Sapa wong sing tresno karo Kanjeng Nabi bakal ditresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Berkahe awak dhewe tresno karo NU sedaya kemawon ingkang kula njenengan pikantuk, ingkang kula njenengan raosaken, insya Allah arep diparingi keberkah. Allahumma iki awak dhewe arep ketekan Jawa, ora usah kuatir udan sing dugi arep nggawa berkah. Allahumma udan sing teko arep nyukulke tetumbuhan sing arep dadi rejeki, muga-muga dadi rejeki sing gawa berkah. Berkah niku penting. Mergane apa? Berkah niku ziyadatul khair, mundak-mundake kebagusan. Tapi kapan kula njenengan sedaya padha ninggalke dawuh-dawuhe ulama, kula njenengan sedaya ora do gelem melu mikirke NU arep dicoba yarfa'ullahu barokatan min kasbihim. Sampeyan nyepeleke pengajian, sampeyan nyepeleke NU, yo bener bakone payu, yo bener oleh rejeki. Ananging goro-goro nyepeleke NU, rejekine dadi ilang berkahe. Na'udzubillahi min. Apa gunane kula njenengan panenan apik, rejekine kathah, ning keluargane ora tentrem, rumah tanggane congkrah? Purun napa mboten, Bu? Niku jenenge rejeki sing nggawa berkah. Apa gunane awak dhewe le dodolan laris, tokone tambah gede, omae tambah apik, ning anak-anak rada gelem ngaji, anak-anak ora do ngibadah, wani karo bapak mbokne? Purun bener? Na'udzubillahi min. Niku jenenge rejeki sing ilang berkahe. Kula panjenengan sedaya mantep nderek Nahdlatul Ulama mergo sing didereki para kiai-kiai sing nasab ilmune jelas,
derek Mbah Kiai jelas nasnape tekan Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama Mbah Hasyim murite Mbah Soleh Darat munggah meneh murite Mbah Khalil Bangkalan munggah meneh murite Syekh Minangkabau munggah meneh tekan Kanjeng Nabi malaikat Jibril dumugi puncak Allah Subhanahu. Mula nek NU ki berkahi niku sak pas mergo dalane undak-undakane ki nyambung tekan Kanjeng Nabi malaikat Jibril dumugine Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya teng wulan Muharram NU gerakke sing jenengane santunan bocah yatim mergone apa niki ibu muslimat sing do rawuh iki do kepengin mlebu swarga mboten Bu. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing gelem nyantuni bocah yatim ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kanjeng Nabi ngacung ngeten iki Bu. Sapa wonge sing gelem nyantuni bocah yatim sesuk arep gandeng nemplek kaya driji loro iki gandeng karo ingsun fil jannati nang swargane Gusti. Kepengin digandeng Kanjeng Nabi napa mboten Bu? Kira-kira patut lah nek sampean gandengan Kanjeng Nabi. Jajal ngilu niki. Awak dhewe iki wis rumangsani Bu. Kula jenengan iki wong sing reget akeh dosane. Awak dhewe iki wong sing isih seneng maksiat ora patut nyuwun digandeng Kanjeng Nabi ora wani le matur nggih mboten. Mula kula jenengan sedaya iki njaluk tulung berkahe bocah yatim dadi sok sing matur ben lare yatine sing jenengan santuni makin matur. Ya Rasulullah Kanjeng Nabi mbok gedhe kula nika jenengan gandeng Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi terus dilirik sing endi le nika sing nganggo kudu petak basa didelok meneru Kanjeng Nabi ambok gedhe kuwi gaweane ndendengi tangga lho. Aras-arasen aku linggandeng. Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku bocah yatime mimbik-mimbik arep nangis. Mboten Kanjeng Nabi, mbok gedhe kula niku pun tobat. Sakniki le muslimatan sregep. Mbok gedhe kula niku sing nyangoni kula ngaos nukokke sarung nukokke kitab kiyambake sing nyantuni lare-lare yatim. Monggo Kanjeng Nabi. Weruh cah yatim arep nangis iki Kanjeng Nabi paling ora kuat. Niku Kanjeng Nabi paling ora kuat ndelok tangise cah yatim. Mergo Kanjeng Nabi priyen lahir ugi sampun dados lare yatim. Akhire Kanjeng Nabi dawuh ya wis kowe aja nangis endi mbok gedhemu tak gandenge. Akhire jenengan digandeng diangkat Kanjeng Nabi munggah tekan swargane Allah. Allahumma
Kanjeng Nabi kile gandeng sampean mergo ndelok tangise bocah yatim dudu krana ngamale kula jenengan. Apa meneh nek kon gandeng bapak-bapak kae Kanjeng Nabi jan alasan mbuh. Saestu niko Kanjeng Nabi Pak Gede kula jenengan angkat Kanjeng Nabi sing mendi. Sing niko awi iki kae pas bakon ra jumahan. Lha niku Kanjeng Nabi niku ning bocah yatim sing meksa Kanjeng Nabi Pak Gede kula pun tobat. Niku lak bakon sing piye ra jumahan. Bakon sing sak niki pun sregep jemuahan, sregep teng masjid. Kiyambake sing nyekapi sangune kula ngaji, kiyambake sing nyangoni kula teng pondok. Monggo Kanjeng Nabi jenengan gandeng. Akhire Kanjeng Nabi gelem gandeng jenengan, Pak. Kuwi gara-gara berkahe bocah yatim. Mila teng wulan Muharram niki monggo kulon jenengan sedaya nyuwun berkahe cah yatim ben sesuk iso mulya bareng Kanjeng Nabi wonten ning swargane Gusti. Tapi kula ngimutke nyantuni cah yatim niki ora mung nang wulan Muharram. Nyantuni cah yatim iki ora mung 10.000, 10.000. Sing didhawuhi Kanjeng Nabi wa kafilul yatim. Niku sing nanggung butuhe cah yatim. Dadi nek teng paponan mriki niki kathah lare yatim, ayo dipikirke ngajine bareng-bareng. Pikirke sekolahe bareng-bareng. Aja nganti ana bocah yatim sing ra iso ngaji. Aja nganti ana bocah yatim sing keleleran. Dosane mangke ditanggung sak menten kathah. Kanjeng Nabi hodok, Kanjeng Nabi duko, kapan nang desa kok ana cah yatim sing ora diupeni. Mila panitia terus le memantau bocah-bocah yatim ora mung Muharram disantuni terus lebari diculke. Tur malih nek teng dusun mriki niki ana bocah yatim utangi sing ora yatim sing do gelem ngaji nang pondok-pondok pesantren, nasib dan masa depan NU 10 tahun 20 tahun lagi akan semakin jaya. Allahumma urip matine NU Pak niku wontening pondok-pondok pesantren. Kapan anak-anak wong NU putra-putrane muslimat, putra-putrane mas-mas ansor isih do gelem mlebu pesantren, itu pertanda masa depan NU ke depan cerah. Karena apa? Di pondok pesantren itulah ditanamkan yang namanya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Teng pondok pesantren putra-putra jenengan badhe pun deder yang namanya akhlakul karimah. Bejo-bejone wong tuwa niku kapan duwe lare gendeng ngaji nang pesantren. Niki jaman wis saya rusak.
Bocah nang jogo saiki anane mendo kluyuran, mabuk, mendem, gelutan, nggih napa mboten? Nek putra putri jenengan dekek pesantren, insya Allah aman, insya. Bocah pasrah.